Dadi ngene, Dik. Durung apa-apa delok Dik, kesenengan no. Jancuk. Gak kena. Hah? Tapi iya ya iki. Syarat wis komplit. Gari mikir duit, gawe mangan-mangan ngundang masyarakat. Soalnya aku nek ra ngundang masyarakat, aku ra iso mempertegas nek aku nyalon bayan. Awakmu sangka ngendi, Dik? Go ngopo-opo ae wis nyeluk Dik. Piye to iki konsepe? Aku lu biasake nyeluk awakmu, Dik. Mbok menawa engko awakmu dadi bubayan beneran. Dadi bayan sik. Urusan kuwi mengko keri. Piye wingi nek papat? Aku wis ketemu Pak Dewa, sak keluarga ndukung. Nah, soalnya jabatan bayan kuwi kudu ikhlas, siap rono rene. Piye perkembangan ibu-ibu? Ono perkembangan ora? Bina karo Mak Sumae sing gurung tak temoni. Nek liyane wis beres. Kira-kira aku dadi apa ora ya? Tenang to, sampean manut wae. Beres. Nah, nek ngene iki aku wis ayem, suwun ya, Dik, wis dibantu. Hus, engko ana sing krungu piye? Iya. Saiki sampean moro nang RT 3, temoni Pak Kaji Kadi. Soale sampean wingi ditekoki Kaji Kadi. Kok dengaran Kaji Kadi takon aku. Biasanya orang gagas belas. Wes to moro saiki. Oh, anak tamu to iki. Mel, Nyapa awakmu rene? wes to Mel, aku lo lagi ngurusi bapakmu iki. Lah ngopo diurus? Wis. Jan iki ana apa to, Mel? Mbok sing ngakur karo Dik Tini. Dik Tini. Beh, saiki awakmu nyedek bapakku. Mel, mlebu. Iki aku arep rebukan penting. Mel, Cuk. Oh, wis ta. Tambah dawa engko. Dadi ngene, Dik. Durung apa-apa delok Dik, kesenengan no. Jam piro iki? Kok ya wis sore ya? Umpama aku dadi bayan apa ya isih ngarit ya? Wis gampang. Kok bayar wong kon golek suket. Kene data rondo-rondo sing butuh bantuan gayeng ketone. Pak. Apa to, Mel? Kok bengak-bengok itu ya? Diceluk anake ya mesti anak perlune to. Iki lho tak gawokne banyu karo jajan. Dengaran awakmu ngerti karo wong tua. Mesti ana karepe. Ngerti ae lho. Pak, aku gak ngarang sampean nyalon bayan. Tapi aku njaluk siji wae. Lah ngopo ae tak turuti toh. Wong awakmu ki anakku.
Nanging aja nglarang aku seneng karo Tini. Ngono-ngono kae iki luwih ngerti timbang ibumu. Apa ora nek wedokan liya to? Ya aja Tini. Kae lho sak umuranku. Masa aku duwe mbok sambung sak umuranku. Ya tukaran terus no. Wong kene goleke sing enom e. Ah, jan angel kandhanane. Kalau belaanmu teko, Ada, Don. jane ngopo to, Pak? Mau ikut nggak? Oh, wedokan gatel. Jancok. Gak kena, gak kena. Kondi wingi sajae kok kesusuan. Alah mari ngeterke jemblem. Golek apa? Biasa golek literan. Kok aja-aja. Alah, awakmu ngombe saiki ae klenger sini-sini. Sing penting kan melu. Oh iya, Juk. Awakmu tetep sedo dukung lek dodon. Yo pasti toh, sesuai komitmen, pasti tak dukung. Lah tenane Juk. Aja gelo ya nek awakmu tetep dukung Kang Dadon. Lah jane ono apa toh? Ya ora apa-apa. Tapi awakmu ngerti kan lek Tini cedak karo lek dodon? Cedak kan biasa. Lah ngopo toh? Tenan lho Juk. Coba sawangen kae. Piye kowe maksude? Kok gandengan tangan? Gak apa-apa wis, beneran. Lah gendeng apa piye? Pacarmu digandeng wong kok malah seneng. Rungokno ya wong loro. Aku lek ganteng, pilih dadi playboy. Hah? Rupamu Juk? Wah, gak beres kowe iki, Juk. Ya aku malah matur nuwun, Tini ucul sangka aku. Berarti wis ra ono sing ngalang-alangi aku nyedaki. Didai sapa? Loh, Kang. Pak Bayan Dadon. Lagi dong ngopo iki? Juk. Los Dek, gak apa-apa, terus ke. Oh, lanangan apa iki? Lanangan taek. Gak apa-apa, Kang. Iki lo lagi ngumpul. Sajane kok tambah mesra, Kang. Adowo ceritane, men. Nyalon bayan malah entuk mbok enom. Sepurane ya aku ora iso melok. Aku tak nginguk sewor sik. Apa iki? Kang, ojo lali. Jamune diombe. Beres, men. Ya wis ngene iki keadaane awak lagi ra penak. Piye War, sehat? Wis Don, mari ngombe obat iki mau, mendingan wisan. Don, piye kelanjutanmu lehmu nyalon bayan, Don? Bukannya aku ngremehne kowe lho, Don. Aku wis ngremehne, War. Sik to, Don, kowe aja nyebeli lek dadi wong kuwi. Aku meh tekon duit gawe ragat nyalon bayanku enek pora. Ra enek to? Aku ngerti kok. Oh wis to War, penting awakmu sehat sik. Lah iya tenan to. Aja kuwatir War, aku wingi wis ketemu Mas Dewa. Masmu Dewa sing sugih kae. Lah kuwi War, aku wedi dadi beban. Soale Mas Dewa iki ngarepe omongane halus, gurine tetep golek untung. Ngerti ya, Don. Kadang awakmu kudu ngeculno apa sing dadi beban. Ben awakmu ngerti sik duwe kekuatan. Zaman saiki nyawang wong iku ukurane duit. Awakmu kere dianggep wong liya karo dulurmu. Lek kowe sugih, wong liya nganggep awakmu kaya dulur.
Kenal wong iki ora kenal maneh. Wis kaya dulur, kuwi lek awakmu sugih. Kok mesti ngono ya, War? Aku mung iso meling lho, Don. Lek awakmu dadi bayan, mlaku kaya sepur. Golek rejeki dalane dhewe, ora usah ngrusuhi dalane wong liya. Tapi sekali enek sing ngalangi, Tabrak ya, War. ya ora lurus wae. Ayo tetep nabrak to, War. Bayangno, ana sepur mlaku, terus ana sing ngalang-alangi. Ayo tetep nabrak to. Wis sak karepmu, Don. Masa depan kuwi dibangun ora mergo teko statusmu apa, nanging dibangun teko tanganmu dhewe sepira olehmu usaha. Kowe iki aja gatel-gatel. Ya wis Don, aku tak istirahat dhisik, awakku kudu ora penak. Bapakku nang kene, Lek. Gak melu-melu aku. Kae bapakmu nang jero. Cok. Pak, nyapa kowe nang kene? Awakmu meneh to, Tin? Sorry, Tin, bukannya aku gak seneng kambek awakmu. Aja cedek-cedek bapakku meneh. Anak durhaka. Wong bapakmu seneng kok ora oleh. Kowe sing mbok ora senengi teko aku apa? Wong awakmu Wis, jane iki ngopo to? meneng lho. Pak, kapisan pindho aku ngomongi awakmu. Ibu lagi wae minggat. Aja peh jago bayan. Kowe gatel ambek wedakan iki. Kamu ngerti ngapa ibumu minggat? Kuwi mergo ibumu ora iso ngoponi bapakmu. Gatel. Aku ora melu-melu. Balik ora? Ora balik keprok. Loh, ngapa Kang?